Wong Jawa ilang jawane. Aku iki wong Jawa, tedhak turune Jayabaya. Uripku ing jaman kang mardika. Esuk sore bengi awan diajari basa. Maca nulis uga ora bisa. Anggonku sinau kanthi kapeksa. Nganti saiki aku ora bisa basa. Sinau basa kok nganggo dipeksa. Ora dipeksa wae isih ora bisa. Apa maneh nganggo dipeksa. Sinau basa dipeksa. Budaya dipeksa. Maca nulis dipeksa. Ngomong nganggo basa krama dipeksa. Ngono kok njaluk bisa basa. Sapa kandha? Wong Jawa wae ngomong Jawa ora bisa. Wong manca malah pinter basa Jawa. Surakarta Ngayogyakarta iku pranyata dadi seksi wong Landa. Kang padha ngegulang basa Jawa. Seni budaya, nulis lan maca. Kabeh digegulang nganti bisa. Linambaran ati seneng ora kapeksa. Mulane wong Landa pintere ngluwihi kita. Sing nduweni kabudayan tedhak turune Jayabaya. Nanging kasunyatane kita ora bisa. Wong Landa malah sangsaya cetha trawaca. Anggone padha nggugah lan ngegulang budaya kita. Janjane aku getun, malah sangsaya bingung. Lah kok ora? Wong Jawa malah ilang jawane. Nanging wong Landa malah njawani. Apa iki kang diarani wolak-waliking jaman? Embuh ora ngerti sing wigati. Wiwit saiki aku seneng marang basaku dhewe.